tak tunggu. Wah, cuacane jan cocok karo kahanane. Ngarit wis. Terus ya wis wae. Ser-ser sithik nunggu kabar apik. Let lah tiba wayah. Apa iki? Wah, Delis. Halo, Dek. Halo Mas, jalan yuk. Mumpung hari Minggu, ben gaya kanca-kancane kae lho Mas. Wah. Piye, Dek? Kayane lagi sibuk ye dina iki aku. Ya, padahal bapak ibuku lagi kondangan kae lho ning Pati. Untung aku ning omah terus Mas. Ngosek, Dek. Kayane iso aku dina iki lho. Loh, hari ini gak iso lah Mas. Loh, aja kok gur jalan-jalan to, Dek. Gendong sampean munggah pegunungan Kendeng kae lho. Tak lakoni. Alah Mas, iki lho, soae lah. Ya wis tak tunggu ya Mas. Hati-hati. Oke, sedelok ya. Tak OTW. Cocok iki. Adus. Maca. Mangkat. Kabar apik dina iki. Adus wangi, aku adus, kowe adus, mangka. Kang Mo. Biasa. Sik, kok janur gunung lah iki, Mang? Biasa Kang Mo. Angkat. Gawe resik wangi oke? Wadah, karo sing ndi iki, Mang? Yo karo sing dineh to, Kang. Ditilis. Engkek Kang Mo. Gawe wangi, gawe rapi, gawe resik. Ini dhisik di. Lilis wis nelpon. Iya, Dek. Dulu nah ya. Lagi arep mangkat iki aku. Ya. Kamu. Resik ya? Ya. Mau antar dapuran ini didelok kerupuk rek ya. Untuk kerupuk mempem dah. Yo anjen. Anginnya jan sayu iki. Ngajak rukun nih kayaknya. Apa ya dong wis. Mas mau tanya. Mas opo iki? Mas okeh lho. Heeh, ya to. Yo, Mbak. Wong kok klumprak-klumpruk, anggere semeleh kok turu. Menungso tak kebo. Di, omah Di. Oi. Piye Kang Mo? Oh lho, ana sing goleki. Wah, iya. Siap. Iya, Mbak. Mau tanya Mas, tahu rumahnya Lek Kijo? Lek ijo. Oh, lek ijo kuwi ta, Mbak. Ya wis, ayo tak terno. Piye Kang Mo? Jare wis janjian, tapi mbok terne kowe. Kita laku. Waduh,
Iya ya. Ya wes nek ngono. Giliranmu iki. Hei Mbak, tak terno. Kangmo. Kowe yo ngerti yo sithik. Iki jatahe kancane iki yo. Stupak. Jat. Kae wonge wis teko. Ya Kang mau, stok gone mau. Wes no. Sampean iki lho. Mbok yo bagai barang karo sing nemen iki. Ana ngono ora mikir umur barang sampean iki. Umur iki lho, Di. Lah ngene iki kowe umur tuwane lah ya. Pengen wayo neh. Tol. Iki le. Kumbah sing resik. Montor ngene rupane. Ape dinggo engkek nis. Jajilah nek ngadeg ngono. Kayak rupane sing duwe motor lae. Di, wes iki lho. Iya Kang. Cuk. Malah kegowo iki sangune. Bodoh wae lah. Bagus kaya sing duwe. Iki apa neng di kowe di. Sangune keri. Dalah. Mengko lah yo. Wis ditunggu iki aku. Sing ngenteni sapa lho, Godi? Aduh. Wes rasa kakean alasan ngusik. Ngusik urusane ngusik iki. Lah piye Kang? Sangune iki keri tenan e. Dalah. Wes ngusik di. Wes saiki ngene. Tapi penggean kowe. Iki nggo ngijoli iki. Kowe ngumbah motormu elek, motor dapurane ngene, mbok kumbah jeh ra bayar. Kok alesane keri sangune iki ngurusi siji, motor siji. Aku telat iki engko Kang Mo. Ya mbok ra denger urusane iki di. Wis pokoke kumbah siji, engko lagi urusan beres karo aku. Ya wis. Ya wis nek ngono. Yo tenan. Ya. Ya ngono Aditi. Aku tak lereng sedelok lereng-lereng uga di. Ngentengo gegerku Didi. Wong kok motor ra jaji awet kumbah ra bayar pisan ape. Ono wae. Tapi ya ora apa-apa, rampung ki. Dek Lilis, Mas Komadi teko. Kang Mo. Piye di wis di? Beres Kang Mo. Bersih wangi mengkilat. Lah. Ngono ya di. Bisa nggo nyarutang kowe lem lambayar. Ya wis Kang Mo, penggianku rampung. Saiki tak nutukno. Ya wis, heeh. Iki Sukses di. Angkek nomor 7. Weh, akeh meneh di. Sesuk tutuk nek aku jak. Sukses oke? Aku tak mangkat sik. Ya. Cah nom yo ngono kuwi di. Sing giyeng ngono lho nek. Oh, siap. Ha, aja kok cah nom-nom koyo ngono kuwi. Leng nglumpruk kok lontong. Oke. Salah di. Siap. Apa meneh iki? Poti ya, ono wae. Wis nomor 7 iki. Aduh. Gagal naik.